kan Kak Tol pinter. Yo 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 yo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
to? Kowe aku. Gambar aku sapa? Yo, kae, Dek. Iki catatanku cekel nang lem G sik. Sik to? Ya Allah, lha iki mut-mutan iki mbok biayai kok ngomong. Lah yo kulino ngemet belak. Ngemet iki yo. Eh. Bisa dia sapa? Eh. Iki ngene urutane piye ta iki? Urutane kowe? Berarti aku. Terus aku iki. Kae. Terus aku. Terus kowe. Bar aku terus. Bar kowe terus. Kae. Aku terjadi kesalahan teknis, takutanku ceklek. Nyapa toh? Tak lemke malah ambil kelim nih. Dik. Takutannya kurang lem. Kurang lem, madep rono. Gampang, madep rono. Madep rono gampang. Gampang. Takutan kurang lem gampang, Dik. Gampang. Terus kelate jawab bayi kok. Iki ngalahne lem ge, Dik. Iya. Wes. Lem kastel, lem G, komplit. Komplit. Lem L. Pak Edi, jeli Pak Edi. Hei, lem kam, lem, lem G, oh. Lem kastel, lem B. Apa? Banji. Yo, L B kom. L B, lagi banji, lagi banji. Ayo, diterusnya alang-alang. Burung wayahe. Baris. Apa toh? Madep nanti dong. Iki mantone iku toh? Iya. Saiki jajaran kok pertama sih. Pertama sih. Oke. Iya. Jajaran sing pertama sih. Kanca sejati. Kanca sejati harus menikmati apapun yang terjadi. Iya, aku cuma menikmati. Menikmati siji, menikmati telu bisa. Iya. Wah. Sukses. Sukses iki. Aman gak gini kowe. Aku. Oke. Aku. Aman. Oke, kanoan moto ya. PC, moto Isoro. Yo moto aku kon ngemut lek batik. Lah sing kowe kowe lho. Kabeh iki jatahe dhewe-dhewe. Disyukuri ngono gene. Apapun yang terjadi, itu harus disyukuri kita bertiga. Paling ngendal aku karo Bang Yos enggak susah. Susah wis jungkir malih, ngewangi ngelem. Lah aku wis ngewangi ngelem, aku koyo rum jungkir malih wis arep njaluk kekuatan lagi. Kan yo ora matok. Lelem jasmu amule lakek. Masyarakat iki disapa? Wis ora masyarakat-masyarakatan. Lah nyapa? Lah aku yo ora roh. Iki mau roh ora wedi. Sopo sing nanggapi? Tanggapi. Aku roh. Aku roh apa? Sopo? Edi Baskoro. Untuk lurah duwe Edi. Iki mau disponsori roh aku. Kowe lho, enek tulisane lho, Kantor Desa Janti. Lah kuwi lho. Iki omahe Pak Edi. Heeh. Kok Pak Edi saiki dadi kepala desa? Kepala desa. Kepala desa. Pak Edi duwe desa akhir dimakne jeglek. Heeh, dijeglekne di desa setrum dasmu. Iki mah acara pelantikane Pak Cari, Pak Ado Jangkrik. Anu, raimu kaya ki. Eh. Iki mau disponsori Kantor Desa Janti dan kalau BB. BB Group. Iya, didongakne dong. Heeh. Warga masyarakat Janti. Orang-orangnya awet diri tanggapan yang kono rame, tanggapan yang ini penontonnya tetap setia. Adewe yang Janti patut tapi pengrakaping. Pengrakaping. Tapi penontonnya sih. Penontonnya orang kurang orang malah tambah. Iya toh. Patung Semar pindah kini. Saiki Patung Semar kuru pindah kini. Kuwi isal kuwi. Wong loro kuwi. Hei, kowe Janti ning piro? Janti aku. Janti ning piro? Aku ning Janti toh. Iya. Aku ping 3. Kowe yo. Piro toh? Aku ping wis aku ping ra kaping lho aku. Mas ping piro? Lah iki yo ora sejene reok kan ngene iki video. Pasamu ki ora sejene reok gane rene. Lah gane rene. Gane ning Kantor Desa Janti, Dik. Lah aku ki bendina dolan ku ngedi lho. Nyapa? Nyapa? Remi lho. Remi.
Satu. Aku nek kene ping 4. Ping 4. Ping 4. Aku ping 5 iki wis sampe ora nyawer Pak Edi kebacut. Lah iki ngomong. Wekan to ngomongne kalau ngekek lho. Ngomongne. Lah ngomong ngekek ah. Iki Pak Luwai muda, cariin muda. Lah nek ora amal ibadah iki gedek nih. Yo ping. Ora sedak kok. Ora sedak kok. Kene wae dhewe. Yo. Nyawer kemongan iki ya termasuk sedekah. Aja kaya ngono, Dik. Aja. Aja nurun iki, Dik. Ora apik karo awake dhewe iki. Yo, adewe Pak Niryok, adewe sesasi ora dibayar kamu. Ora bosok kowe mangan tebu. Ora, aku pedomane arep kentung ngono. Sesasi dibayar ora apa-apa, Dik. Lha nek ora dibayar, dibayar ora apa-apa, Dik. Kecutno, Pak. Ben numpuk. Bareng kena dibuk montor. Kok tabung ngono ta? Iya. Ate wis mata-matae gak oleh mandang duit ngono lho. Lah piye? Yo kabeh iki dibone sedulur. Alah, mangan sedulur to ya bosok. Apa tumor dulurmu kok kowe njaluk dulur? Yo, maksudku dulur sing duwe duit ngono lho. Aku gak mangan duit, aku gak mangan dulur. Aku mangan sego. Yo apik kowe ae lho, Cok. Aku dhewe yo pangan aku sego. Iya. Saiki di apa? Dipimik-pimik. Ya, munyo wis ndo kopral ora iki. Wayahe kowe kok kaya arep ngapus sing tuwek to, Mbak. Tak tunjuk dasmu. Yo, tak tetae ngono ae. Tak tetae ngono ae wong yo sikile bareng kok ketok. Dengan mulu itu ya. Aku terima kasih. Anake wong ganti lan ngerti sono aku bengi kok aku ngomong. Lah kowe ora tau roh. Soalnya ini buahnya cilik ngono. Ayo! Jatuh kalau, nggak punya arahku. Kalau balik semaput, rasamu kayak
Jangan medok. Jatri kan medok mungkin ngerti gue aku. Jangan jatuh. Jangan medok. Emang kamu. Iki ya? Yo. Iki. Siapa? Nih. Tong. Susu kita diremet. Hei. Jatri. Tiba-tiba kan Jatri tiba-tiba sesuai ini antem deman. Bapak-bapak, ibu-ibu dan adik-adik, mohon dimaklumi Jatri BRN. Apa kowe? Banci Rainogo. Kata ya, gimana caranya apa ta? Acarane syukurane kitanane Pak Lurah. Gitu loh. Ya. Pak Pak iki kanca kumplek lho. Pak iki lanang wedok. Lah mangan-mangan bareng. Ngopi-ngopi bareng. Wong nguyuhe bareng. Pelantikan Mas Edi sebagai kepala desa. Kalau Pak Sari, Mas Rito, dalam, dalam. Alat kok susu bilani. Bukan Mas, aku janjinya aku lo baru menekop. Kau nanti kau ngobrolin kau nih aku ini lo. Iya, gampang kayak gitu kok Pak Edi. Aku tuh jembar di sini Mas Edi. Ngono apa tuh kau itu? Tidak apa tuh ini aku. Wih, ini buat di sensor ngono kan. Tapi ya. Wis tak titipne Mas Edi tenan. Iki kan Mas Edi apa nguras deding ngono apa piye kok. Aku gumun blas ra ngetok. Pedi. Pokoke iki nek diapali, janji-janji reo kan Mas Edi mesti ora tau ngetok. Mergo wong iki sing sangune berbaku. Sangune mbakku lho. Iki nyapot to iki. Jujur. Ya Allah, ya Allah kencang terakhir kowe. Ikut. Ikut. Napa? Lagunya enak itu. Napa? Anu,
Galan uyuh. Setau gie. Gie. Amamu. Doi. Wego. Ayo. Berarti Mas Jatri ya di kenek nih kita Amin. Saya kira
saiki dhuwur wis kok delantel. Amin. Menang ora omong. Kowe lak dhuwur wis kok toto. Saiki sing ngesor yo ditoto. Aja kok ubet ning mburine. Setan, aku dialani ayah kayak ini kru lagi ora peka lo. Rah! Aku udah hilang canggangnya. Aku udah hilang canggangnya. Moga-moga hilang sama Tere nih oke. Tak terlalu tangga cek sama cak. Terus, tangga. Setan. Bebek, cintaku terus padamu tak kayak pisang. Masa, Ais. Bebek.